Eko Mugiono. Ngersake lagu jane dudu lagu piye-piye ning lagu sing gawean kula dhewe. Langgam mawon. Engko dangdute dikurke. Oh kalih dinarak. Jadi ben tembangke sementara pundutane sing disuwun Putri dulu langgame langsung tembangi Cahayu. Mugi Anjarwani. Oh ngono. Iki tembang katresnan. Neno dilanggamkan dulu nggo mergo iki ngalus. Yo, untuk Piantun Cikarang sing pantun saka ketebian menika Bah, sing mantu saka ngendi-endi menika rejepan wonten Albadul Alaina menika muga-muga Alaina tetep jaya. Jaya. Nenena sakmono lho. Nenena nenonane. Ah, klithike tak wetak lho. Anjarwani rasa sayang ingkang sasumelang mugi ana pancen pupuse lelang trimarsata kan engko di ndangdute sak ramban cukup. Oh ngono. Terus kendo. Balungan Murni Gamelan Kor wong ayu
menika spesial kundutan saka Cikarang wong bagus. Iki Mas Klitik karo Mas Kluthuk mesti wis prisa piyantune. Nggih, Pak Eko Mugiono. Kundutan saking Cikarang sampun menika